Halo Google, emergensi, emergensi. Halo, ana sing bisa dibantu ramane. Tapi lebari aku dibantu rokat ya ramane ya. Dikira ada masuk angin. Oh, loh, ini biasanya ini Google keren loh, ngobosa Indonesia. Nganggo basa Inggris, lah kok iki ngomong basa Jawa malah medhok temen basa Jawane wis diprogram apa priye? Anu ngene wis diprogram karo si bose, dadi siki bisa basa Jawa. Oh ngono, ya wis engko nek wis rampung tak jak kerokan apa karaoke ngen mari masuk angine. Ngene gel. Iki ngarep takon emergensi iki emergensi. Ya, si kita nyao kuno daripada ramane mengku termasuk golongan orang-orang sesat. Ini golongan orang sesat. Malu bertanya ki sesat di jalan dadi ramane ora takon nang ahli. Ya termasuk golongan orang tersesat di jalan. Paham ramane? Oh, paham. Ini Google. Manusia itu kan diciptakan dari tanah. Tanah kan sama ya. Nah, sing dadi pitakonan kuwi kok karaktere menungso ki kok beda-beda. Google ngerti apa ora iki Google? Ngerti lah. Nek ramane orang ngerti, ya tak wene ngerti. Ana wong kuwi kok pemarah. Seneng emosi, darah tinggi iki prige iki Google? Wong kuwi digawe seka tanah sengketa. Oh, mergane emosinan ngono gawe seka tanah sengketa. Njur ana meneh Google. Ana wong kuwi sing labil, dadi ya hooh ya ora. Pendirian iki beda-beda ngono lho Google. Kuwi prige kuwi? Lah nek sing kuwi asale kuwi seka lemah urug-urugan. Oh, lemah urugan. Iki ana wong kowe dhuwur banget lho Google nek omong kowe pemen sombong lah. Kowe asale saka ngendi kowe? Kowe asale saka tanah tinggi. Oh, tanah tinggi. Nah, ning ana wong kowe wis pemen apik Google. Nangdi-nangdi selalu berbuat kebaikan, sregep ngibadah, rajin sedekah. Lah kowe saka ngendi kowe asale Google? Kok Mekah nek kowe. Ning yo ana kualiane Google, nangdi-nangdi kowe dadi troublemaker, bikin masalah kowe Google. Kowe asale tanah longsor. Yur saiki nyong ngerti Google, nek wong sing seneng shopping, seneng blonjo-blonjo kowe kayane kok diciptakan dari tanah abang ya, bener apa ora? Ramane cerdas tem. Oh ya jelas. Marcos kowe ramane. Jur, saiki ya nyong ngerti. Di Google itu diciptakan dari apa? Dari tanah apa ki ngerti siki. Sekapa jajal. Mengko nek ramane bener, tak wenehi hadiah spesial kota 20.000. Oh, siap-siap. Google mesti diciptakan, Google kuwi digawe saka lemah lempung, tanah lincap. Lah ini saka tanah lempung. Ya iyalah. Wong Google kuwi ngeyelan senengane menangi dhewek. Diciptakan dari tanah liat, saka lemah lempung ngono. Ha ha ha, ternyata ramane ya gablok.